Duh, pitikku ngorok. Kudu goleki kamarno. Endi yo? Kamarno. Kang. Endi yo? Walah dalah, jebol turu. Kang Marno, tangi. Piye, Jo? Hah? Penting. Penting apa? Kita mungkin ngorok. Wah, ngorok to. Oh, ngorok Piye lho, Gosik? Ya. Ngorok ra mari-mari. Ah, sok tambani urung. Burung. Urung to. Nek mau warung iki kan tok koroki ora. Ya ora. Nah, terus sok tok naik vitamin ora? Ora. Ora ya. Wah, teman. Wis tak udut sik ya. Ya. Kok nyamene gek tangi turu iki sing ndi wae? Ya, biasa to. Nek kaya aku ki ya nek bengi ki dinas to. Dinas nang endi? Bengi iki. Alah. Sarkem to? Wah, ra ngejak-ngejak iki, Kang. Oh, melu barang manukmu wis tak ene ya. Durung ngerti kowe. Weh. Ya. Wis. Nemeng soal ngorok iki aku duwe tambane. Heeh. Manjur resep saka leluhurku. Apa kuwi? Berarti. Engko gampang tak terangne. Saiki pitike culno, sedeng aku tak jipuk bahan barang. Ya. Ini tak jipuke. Wis. Nah ini kono sik. Ya ora seni. Dadi ngene, Jo. Heeh. Ngobati pitik ngorok ki ana loro carane. Loro ki apa wae? Nah, saiki kowe arep nganggo alami, arep nganggo sing obat-obatan kimia, iso. Iso. Engko kabeh tak jelasne ning kene kabeh. Ya. Nah, saiki nek arep nganggo alami sing kepisan, kuwi sing tok cepakno ya kuwi godhong suruh. Ora godhong sirup. Nah, godhong suruh, terus jeruk nipis. Nipis. Nah, terus nek sing keloro nek arep nganggo kimia kuwi ya nganggo tetraklor karo amoxicillin. Ya. Nah, saiki pisanan tak jelasne carane ngracik sing alami kepiye carane. Oke? Ya. Nah. Carane sanan iki suwek-suwek wae. Weh. Nah. Suwek. Lenyok ya karo dinikmati ngene iki. Banyune banyu panas apa ora ya? Ayo banyu panas oh. Kudu panas. Nah, iki 5 lembar wae. Iso nganggo sirih suruh sing ijo suruh sing abang ya padha wae. Ono suruh abang karo ijo barang. Padha wae iso nganggo ngobati pitik ngorok. Iki nek wis disuwek-suwek ngene iki, Heeh. cemplungke ning ceret ngene iki. Terus nek wis di godhog tak 3 menit wae, tekane 5 menit wae nganti
umop iki dange sithik wae. Ya. Yo, saiki godhog sik. Ya. Nah, iki wis umop jo. Wis wayahe tontas. Ya, serete. Tas wae. Ya. Nah. Iki mau wis umop to, Jo? Umop. Nah. Mau kan godhogan suruh. Ya. Nah, saiki dikeceri jeruk nipis e. Ini jeruk barang toh? Nah, tiris-tiris wae. Jeruk nipis. Oh, godhog sik, nek jeruk nipis. Wes. Iki wae, iki wae. Icrit. Ya. Ayo ngono kuwi. Nek ngono kae lho icrit. Jalan. Icrit. Yes. Wes kuwi. Ah. Siji wae loro Kang. Siji cukup ya? Siji wae yo pite siji apiro. Oh. Wes. Kocok. Nyampur. Wes. Di tuangke ning gelas cilik wae. Bar dituangke terus. Oh. Kang. Iki nek wis nganggo suntikan ngene iki. Suntikan. Oh. Tok sedot. Nah, iki mengko sing tok lebokke ning cangkeme pitik. Yo. Paham to? Paham, Kang. Paham? Paham. Oh, ora paham. Paham aku. Tapi ana mantrane sedurunge nyokol. Ono mantrane. Ono. Pengen ngerti ra? Pengen ngerti apa? Sik, tak eling-elingi sik. Ojo ali aku. Walah, mantra. Sik. Oh ya, aku ngerti. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wes, oke? Oke. Muga-muga pitikmu mari. Amin. Saiki tak terangno carane sing nganggo kimia. Kimia beda. Tetraklor Lakor. karo amoksilin. Ya. Digabungnya dari sisi. Kok digocok ora kan? Hah? Apa? Digocok kok langsung dicokol. Pokoknya nganggo jarang panas. Jarang panas padha. Saiki iki tak delehne tempat, delehne tempat sik. Ya. Aku sedang tak nyepake liyane. Iki tak ajari carane sing nganggo batu-batan kimia. Nganggo tetraklor karo nganggo amoksilin. Nah, iki mau isi banyu suruh iki mau wis tak selehke wadah liyane. Godhog jarang meneh. Terus carane jipuk tetraklor loro. Mana siji lho? Loro. Kudu loro. Saya tolong jipukna wadah biru kae. Nah, iki. Gocekno. Carane dibuka. Sabule dibuka. Ya. Turun lah. Wes di amoksiline tengah wae. Tengah ra siji. Wah, siji yo. Mendem iki. Mendem to nek. Engko kowe seneng gaweane mendem. Kaya ora kan? Ora ngerti. Lah iki campur ke air anget. Wes. Iki mengko ramuan sih obat-obatan iki mengko
dicokolno ning pitik ya. Cokol pitik. Oh. Nah, wes ngono wae. Saiki mau sing ramuane dhewe mau, Yo. Pisanan mau. sing wisanan suruh iki mau Yo. cokolke ning pitik. Yo, sae cokolke pitikmu. Ndi pitikmu? Betul sih. Hmm. Tak betul sih. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Cukup iki. Nah, iki nganggo sik tetrakor campur amoksili. Oh. Alon-alon wae. Wes. Oh. Itu mari oleh. Wes, kurung ana meneh. Ya wis ya Kang. Tak pamit sik. Ya, muga-muga witekmu ya gek ndang mari. Yo. Kemari. Wah, terus nek bar ditarungke ya dikoroki. Dinae vitamin. Kami. Oh, rame le godane adu jago. Yo. Ya wis, kono hati-hati. Ya, Kang. Ya, Kemari. ya, kono hati-hati. Ya, demikian sobat peternak, itu tadi adalah video mengenai cara mengobati ayam bangkok yang ngorok. Nah, bagi kalian jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen di bawah ini agar kita termotivasi untuk membuat video-video review tutorial yang baru. Oke, demikian. Salam sukses peternak Indonesia.